Cil. Dalam. Tami. Piye, Bos? Mlakumu. Kenapa? Ora, sampean tau kenal Mbak Lusi lho. Ya, ndene iki Mbak Lusi. Ujane piye, Cil? Ponorogo, Mas. Awale iki awale. Alah, pawune omah rapi, uyu ireng biyen awale ora. Ora tegese iki kan kok wayu kondang. Biyen iki wong piye jare? Biasa, Bos, nyenengi aku sak tolak-tolak biyen, biyen tau. Nate ngoten niku ya, Bos. Piye neh jeneng aku ya wong payu dadi ya. Sapa tau kuwi? Wong gendeng kok. Rasane. Sapa-sapa nggawa kuwi. Piye? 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 Kuwi rasane aku karo dalang Pak Sun Gondrong. Ora-ora, maksudnya Mbak Lusi lho ning dindi digawa kok nyanyi maksudnya ngono lho. Ora ngono, kok mang nyanyi aku ireng ngono. Kaplok ngono, kaplok ngono lho ben kapok. Kaplok ngono lho. Tak cacangmu lan kowe menan. Tumbak cucukan yo. Tumbak dicucuki. Biyen ning opo jan? Hm? Jajane ning nyambut gene. Ya ning nggon wong wedok-wedok ngono. Komplek. Ora. Sedo sabar. Biasa PR lho, Bos. Purel. Omonganmu lho. Omonganmu ki apa? Hah? Ngene lho. Mbok kira aku gak wani karo. Heh. Mang lemune klar, gak tak wirena. Kleru lho aku ngomong. Aku jare purel. Duduk. Apa? Purel-purel diengkolmu ki. Lah apa rel-rel ngapa? Mbok Mbak Lusi mbiyen bakul kabel aku ngono lho. Apa mungkin wong wedok bakul kabel? Ya mosok asune purel. Biyen Bos, tapi kan saiki enggak. Di jaman purel biyen. Lah pira to Bos 750 wis. Kuwi kelarangan sak ndure wong Lusi nata keloro 50 lho Bos mbiyen ta kuwi. Karo awak mbiyen yo. Iya mbiyen jaman karo aku wis 150 wis mlaku mbiyen. 150 mbiyen. Lecehan iki jelas. Mateni dagelane pira ku mane? Yo ora usah dipateni mripate kecerone jeruk ngono lho. Kok uang senengane? Senengane ndi? Rasan-rasan ngelek-ngelek. Aku munggah ning kono dilokne yo. Lah iya. Aku ning kono Mas dilokne dirine. Lah iya. Eh bokonge gak jelekan. Ayo dikrabokan tetep loro sampean yo tetep loro aku yo ora trimo to sebagai kancamu paling tidak percaya ngono kuwi lho aku kayak mik ora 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 sepurane ora ora bau ngene yo nesu lho ora ora aku apa ta sing karo ora ora iki yo ngono. Enggak lah maksudku tak iwang. Aku dise. Aku dise. Yang krik nyapo kalah dhisik. Gentenan. Piye, piye Mbak Lusi? Dilone piye sampean Mbak Lusi? Aku pegel lho Pak Sun kaya ngene iki barang. Sing pegel apamu? Sing loro apamu? Loro. Apamu? Pegel aku Pak Sun gak ingin ini barang ini pegel aku. Eh urapa? Sing lor apamu? Sing suwen lor apamu? Aku lah dilalak nih kawan ini ya lor hati. Aja muni lor hati. Bocah kurang ajar kuih he? Eh rumah bocahnya kona lo? Bocahnya di dengkana? He? Oh rakrungu. Cer. Rakrungu aku. Iya. Aduh, Mbak Lusi. Nyapa kok kalah dhisik. Sudah nyiksa apamu? Kalah dhisik. Dalang. Lah kapan arep sinan? Yo Yuda to. Iki to. Kuwi yo nglarane atiku. Aku mosok dilokne nang bocah komplek barang lho Pak Sun. Aku prayo gula. Ora ngono aku. Masane aku padakno wong wedok apa? Wong aku ki ora nyalah apa-apa lho ning awakmu. Gak seneng ngono kuwi iki. Wong aku ki piye to ngene sampean nu sayangku. Dirapi. Nyapa? Mbok blundrahne kabeh lambeku. Ayo. Oke. Ayo dilapi, dilapi. Kene dilapi. Kene apa to? Lusi. Kita lapi juga. Ayo, ayo sing apik yo. Sing apik ayo. Kene Pak, kene Pak, kene Pak. Kene aku wong sing apik, Mbak, aku apian kene, kene, kene. Aku ejret-ejret. Eh, rupamu ate koyo limbuk to, Sis. Percel yo jombok lokne ngono lho, percel iki marai. Ngene lho, lambene iso nyetet. Marai bocah gak pede ngono kuwi. Ora tapi ayu-ayu. Bagus sih, kok kancinge tasik iki.
Tasik. Lenggah nggih. Standar nggih. Kanjeng sepuh kalian Kanjeng Bupati lenggah. Pak Bupati Yanto. Nggih. Bu Heri nggih.